guys, kita lihat nganten di tempatnya Bu Marno, pengantinnya. Selamat menempuh hidup baru. Aku ikut online, nggak live lah. Harus live dong. Aku sudah dari ini guys. Bintang film ini. Bintang film Kalimantan punya. Di sini semua ada. Tidak dari Merah Bu Warno. Tetangganya Lek Damis guys, pernikahannya Pak Marno. Ya Allah, sih langsung disambut dengan makanan yang istimewa. Niki selesai deh. Kapan sih? Itu ngoro. Tak mantu guys. Asal pundi? Asal Blora. Blora. Nggih. Nggih. Asal Blora guys. Keluarga Pak Marno. Sing guri. Enggak payu. Anyar guys, kayak pengantinnya perempuan meneng-menengan naik guys Bu Marno. Betina tipan gemblonge lo guys. Kok mboten krungu blas Ibu? Saestu. Blonjo ngene lho, Mbak. Pripun? Pomo blonjo ngene sampeyan. Nggih, nggih. Mlayu ndelik rono. Tekoni sing ado, senengane ngono ki nek ditakoki. Ya Allah. Lah tukang masak itu ngono. Aku kudu. Terus kono Mbak, apa? Berarti karo nanda. Anipis. Karo Mbaknya. Biasanya Pak gitu dah. Pak itu dah. Sendek sore iki. Kak mataku. Ojo. Rekoku wong aku. Jadi Ngewu kok meneng-menengan guys. Ya Allah. Aku udah jam ini. Mau jam 10 nih gereja. Oh, ke gereja. Nggih. Terus minggu gimana terus? Enggak mangan-mangan ambek jangan menir. Enggak. Pesan dari Blora guys, Bu. Pedas ora? Omongan wis ngopos. Guys, pembangunan Redu. Buka ini kuat pora Pak. Buka kuat pora. Buka sikilane. Buka ini ngerti sekilan. Air renang? Hanya pun mahal. Apa? Ini renang. Sunpate. Sang lanang-lanang lho. Do gondal gandul do nyemplung. Rendang gede. Udah gede. Yo, kolam. Wes, do paling nyemplung. Ondal gandul jadi satu kilo. Orang ana tak syuting. Apa lale? Wes satu lah wis kok iso dikai meneh. Ya, Mbak Indah. Ya makasih ya. Terima kasih. Ya. Wes apa? Putrane Bu Warno Riko sing cilik kan lho. Sampe Glati, Pak. Wes, apa Glati malah? Mojokerto. Kene dolanan jari. Ya, makasih ya. Boleh. Iya, boleh. Pulang ya? Ya. Loh, maknya dodol teko kene lho, guys. Loh. Mak, kodenya kemana? Kemana? Apa nih? Mana itu? Berak. Mantare kleru dampet sepodo. Montore montore podo, Pak. Tiwas. Lho, Mak, montore podo. Pak udu montore. Kalau montorem. Ya Allah, ya Ali. Iya. Ya Allah. Iya. Ali, ke. Ya Allah lali, guys. Ya Allah sepurane tap. Yo rupane lho Mak Dames enek jajane sih. Iya.
Nyerokan kowe. Anak duwe disikat rapa. Anu, joke ya padha. Lah iya iso. Iya. Iso padha. Iya, lagi nek jajane apa bener Pak? Dekne mu kok yo ngingeti aku mau. Untung. Apa mbok go bayam nyem. Ya doyan kayu to. Pawone. Ayo parane ya. Wis sing gawe. Mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasa mulai. Oke, boleh para. Wandel iki kok. Wah. Hah? Kok randang mulai kayak ya randang mulai. Wentungin nah kae nah. Terus aku. Tatalin. Ditatali. Nasib baby. Iki sik oli, Mbok. Iya. Iya. Jajal loy. Iya karepe. Iki seri penonton sangat berbahaya. Iya. Cah ini berbahaya ya sampo anu piye? Malah ditantang. Kowe tak gecek kowe mulai parah. Heh? Coba nek geblak kok. Jane nah tak ki delok tepo wentung nah, kene nah. Cah. Wong urip kok men ngono ae. Seloi. Ya Allah. Ya. Sekali oli. Sekali lho. Oh mau ngenekane Arifin dadi ketok kok aku wis meneng kok diketok. Aku dulu tak kena cangkeme bocah. Kok tak cekeli. Sikile mancat iki. Cepat iki. Kol. Jes. Ya cek natap iki. Ya Allah, paringono kuat. Neng anakku guys. Wala lek tanah sapa lah. Tanah yo dadi genjo ngono. Kok bingung urip rasa bingung no, Nger. Umpamane didol ya didol wis didol jane ditawakno lek damai. Tanahe tuku ra wis aku urung anu, paling sing tuku ya Arifin ora aku. Nek aku gak oleh, guys. Karena tapi jadi iki piye Nger menurut iki kan nek tanahe maksudnya tanah warisan lho, guys. Riet sakmene warisan kabeh. Iki tanah warisan iki adike iki Mbak Yune. Jadi niki adike iki Mbak Yune ngono lho, guys. Terus berhubung ki terus tak gawe dalan iki. Iki pamane kon nuku yo apik apa ora? Menurut kalian? Dituku paling dituku Arifin ora aku. Mari tanah nding tower iki angel ngger dodolane. Yo Pak yo. Pak. Nding tower iki dodolane angel. Aku ditawani. Tuku wis lho. Ampun yo Arifin kono aku. Aku marai sekarang Arifin kono sampe digo anak-anake apa. Ya ora apa-apa ngene itu. Insyaallah ya sepupu. Piye sensasine iki? Wah, ya nek ora ana cah iki. Gaya jelas. Lembang sithik
Trop. UGD. Tapi yo cah cilik wani no yo sing kono nah, ora nek kok kene. Nek koyo munyu yo wani. Yo cah gede-gede. Tapi cah kene iki waninan kok. Kabeh sakene kendel-kendel. Kok padakno cah kacangan. Yo gak Bin. Pering lho premane. Cah kene iki reneng, kendel kabeh. Aja gemen-gemen. Metal kok. Wis. Dia praane wani kok. Dia tasane ngantek benjol. Pare ndek iki lho, Nak. Pipine ya le hati-hati ya. Pare 5 tukarane pipine dicokot tok. Iya. Kok tahu. Sensasi. Dolanan iki paling yo ora ning tahunan iki, guys. Ayo na yo. Yo, Enggak ada bosen ta. bosen wis. Anakku Nak adus iki yo ayu iki sama. Sok ki ratus iki piye? Piye rat iki kok ada sih nyata ya kan. lah yo sapi ratus Lah, kaya iya, enak kok. yo. Lah ki apa koyo pengen sapi dibelai wae Nak. Dirica-rica. Heh? Aduh, Walah, yoi. Dadi iki tanah iki bagian mbokku, maratuwa sing kono bagiane Mbak Yune, Mbah Ju. Dadi ini masih tanah satu liang weteng. Liang weteng, guys. Dadi lah tak kuburan. Ya wis padha nang kuburan kabeh, guys. Lah iki dikapringno, tapi iki dikapringno klungger. Wong sing ape tuku iki mesti yo mikir, resort tower. Wong resort tower iki arang gelem ya tenan. Radiasine kuat. Wong aku berhubung wis dadi tanah ning kene ya piye ape nang ndi, Ger. Radiasine kuat sekali yo biasa. Tower ki yo gak ngek kompensasi kene. Kompensasine ki rene. Tower asu. Dadi dhuwit pirang-pirang triliune mbok wargane gini iki dianyarno lungguh, dianyarno ora enek kompensasine piring. Asu aku. Mok pisanan tok nek pertama ngedekno ki mok dikek 100.000 tok. Berapa gang jarak ngono dikumpulno ya ben warga ben apa jenenge ben kuwi lho jenenge ben setuju ngedekno nang kono. Lah. Ngono dek kae disatur jebrak ora gelem kok. Penciringi jebrak. Terus yang kedua kali wis tanpa nganggo raguman masyarakat ya wis gak tau dikai telek asu apa telek kiri ya ora. Asu wis sing kuwi pisan. Ora roh nek kok sekitar dan sekelilingnya itu radiasinya itu sangat luar biasa. Sebenarnya tuh mikirlah ya wong dhuwurane ya cah tak golekno dhuwit. Kudune iki ben sekeliling iki ben piye. Kowe nek angin gedhe ngger walah kowe roh. Ya Allah ndonga paringono selamat aja nek mentelat. Apa jenenge kuwi menara Apple iku masyaallah ya. Antar koyo puting beliung kok ngger. Walah ya Allah masyaallah paringono selamat. Muga-muga dijauhna dari neraka ya Allah paringono selamat. Iya. Umpamane arep pintu kuwi ya paling yo insyaallah tuku paling yo dinggo mbah enek acara apa barungan apa-apa. Ya dinggo ngonten-ngonten ngono kuwi. Nek nang kene ya tapi dinggo apa lagi. Dalane ya. Ngarep kono njaluke pira 10 miliar. Iki njaluke 1 miliar dik gambar apa sino. Aku yo urung nembung tanah ki kon pira ki. Mulai iki piye yo ngger. Usah dulur. Nggo tuku darane
ngenyang darane ngenyek engko umpamane anu engko darani dadi ini santai ae ngono kira tak pikir kan nek pancene rezekine ndara ya wis dadi duwe iya gak ora usah dikejar kok kowe muni tanah kuwi njaluk alah ndah dinggo ndah dileh kono nek ora oleh dinggo wong desa ki biasa wong selama ora ngeruk ngono plunggir ora apa wek hak milike ngono ki nek wong desa pas aku biasa ae wong kuwi ijek batai wong anak-anak ya padha nang kene putu-putuku ya do nang kene ibaratnya ya putu lagi oh malah tinggal rame ngono ki paling ada bosen ya do wegah kan koyo ra utuh nek kok tinggal ngene ya seneng ya ora seneng senenge iki senenge nek cah cilik akeh ra senenge iki walah ora leren gembrumyo ngandasku ngelu kanthi anak turu gak iso gragapan aku ya turune terima nyek tapi Rafa yo senang barungan nek Rafa yo barungan guys nek ngono iki maling delok to wis konten kali iki kok isine mau klarifikasi ora klarifikasi kan nyeritakno ki oh dirimu kan ora roh tak ceritane cerita nek gelem nganggo ora gelem ora apa-apa wong niki wong sugih omong lah nek YouTuber gak menjelaskan sesuatune terus piye ya mosok YouTuber bisu ngene bidek ae konten bisu lho dikek sing gawe urip kok bisu iya Pak bancaan nenggone anu Pak Dekarsimen Desarmen jam 7 bancaan pirang dina tak 40 dina ya seminggu ya udah ya seminggu ya biasane kluntrang-kuntrung behanan tok ngono otang ngono iki gak enek ki yo biasane ngono ki ambek aku ki anu nggih Mbah iki gak ora kutaro-aro batiku ora kutaro-aro kono yo gak kutaro-aro wong meneng ora kakan cangkem kok gak yo ngono ki aku yo kangen ya wah Mbah Marti karo kok serene pamane juga ngono ki yo ora wong ngono yo ngono guys Mbah Marti ki tapi ora apa-apa bar aku gak mangkelane bar mau tuwek tak mbirna aku angger liwat ngono ki dekne yo ora tau kancang meneng yo mok krak-krek jroh krek jroh ngono tok arep bunjak kira aku pokoke sing penting aku gak ganggu awake dhewe aku ya ora tau ngepok senggol utang yo gak tau sone guys mak anu pitung dina dasar gak dikan tak jane nek sing bar dinggo ngombah iki dikakno nek sing lanang mati nempuk klunggir nembuk iki lho meninggal ya nembuk kamar mandi kono dilalah nggih biaya gejegur pirang dinane dalane kan cek welek nggih dodol bayem 3 dina nek kanggir asu montor kuwi gejegure dilalah ki yo nenggok kuwi apa jenenge nenggok kamar mandine kono berok kira nek wong nulungi anak tak tinggal mantorku yo ora nek wong nulungi yo jengkelangan dhewean guys ya Allah jegur kalian kono kuwi bojone meninggal kan ya wis guys info kali iki